Mas, sampean gak apa-apa ta, Mas? Jenenge kowe iku sapa? Tempat apa ini? Sopo jenengku? Tahun piro iki ya? Ini tahun 2022 saiki. Si, hal sing terakhir sing sampean inget itu apa, Mas? Mas! Aku mang mari dikejar-kejar karo wong. Wedi aku. Wong sing tadi ngejar kon iku. Iku kudu uang, tapi mayat urip. Kuatane luwih gedhe timbang menungso sing sak menungso-menungso iku. Iki guys sampean. Apa iki, Mas? Kene ketok uang sing mencurigakan, sing mlayu-mlayu gak jelas wis. Bedelene. Pario, Pario, aku nemu alat ini, Pak. Teofilus. Pantes. Iki alatan terakhir. Imagine 2022. Nganggo alat iki. Yen iso balik ke hari iki. Nanti no semuanya. Narato. Gedut teko detok, dan tok andasmu. Terima kasih. Mau ngomong sampean wis kan? Ora, jenenge sampean. Jenengku Gustav. Woi, sapa kon? Iki Gustav. Aku sitas nemuno wong iki. Ono teori sing ngatakno, lek misale sebulan sing lalu ono dokter di laboratorium kimia Jalan Najwa Astuti sing nyuntik nang sukarelawan ya iku berakhir koyo ngene sing jadi pertanyaane saiki Gus yo apa cara kene iki ketua gak mungkin kene markase nang kene gak Bapak Dio Wijoyo iki wis tak pikir-pikir lek gak perang
iki time travel sing wis tak set ge ngirim salah satu dari kon ge bunuh dokter iku sebulan sing lalu di tempat iku. Deutronium. Alat iki wis tak set ge bunuh dokter iku sebulan sing lalu di tempat iku. Di tahun 2022 saiki. Hal sing terakhir sing sampeyan ngerti kok apa, Mas? Karo, tekan di kondro, apa sih tak lakukan? Asal kondro, aku gak bakal ngerti no, apa sih tak lakukan gara-gara ketahuan. Setauku, aku gak pernah ketok kon nang kene. Untung aja kon gak tak patani. Soalnya, kon jadi wong pertama, sing nyaksi no percobaanku. Iki cairan regenerasi sel. Jadi, kabeh sel sing wis mati, iso urip maneh. Sak bulan sing lalu, aku njaluk kontrak persetujuan percobaanku nang lab Najawastuti. Tak jelas no panjang lebar. Konro, apa sih mereka lakukan? Di depan mata aku dewek, mereka nyuek kertasku. Aku dilihat no gendeng, kakek no film tok. Dan saiki, mereka entuk pahalai dewek. Gus, apa sih belakang lo Gus? Sopo Gus? Tak kenal lo. Jenengku Romeo Aido, Dokter Romeo Aido. Saya mau maksud iki. Aku sing ngerancang. Alat iki, alat tenret. Iso ngowong ke masa lalu atau masa depan. Aku percaya apa sing mbok tabur mbok tuan. Please, percaya aku. Aku tuh ke masa depan. Dunia iki bakal berakhir gara-gara percobaanmu. Sing mbok suntik. Koe sinting. Kaono wong liya sing ngro alat iki.
Deutronium. Sampai saiki kasusnya gorong terungkap. Sopo sing nyuri bom itu? Aku. Nganggo Deutronium, aku berhasil gawe alat time travel. Mahakarya pertamaku. Setelah aku, wis lakono kabeh percobaanku. Kenal lo, alat iki iso ngapus pikirane wong. Identifikasi sopo pelaku e. Menurut warga sekitar e, pelaku iku duduk menusung.